ditampa Mbak Deni kahanane ya terang koyo ngene. Ancen kita kan nebeng, yo sakmene iki ancen duwe lanang. Sadar yo. Sabar, sadar. Dan iki Mbak, sapa? Iki lho rendah. Lho rendah iki lho. Sapa? Mbak iki. Sumipke angin ratri tansah nganteni setyo najan kaleni ati angen-angen tumlawang sun ing wangi sepi tansah angrati tegang udut yai. Wong bagus akeh nyedak ing sandingku. Nyawang Aku malah ra ketok tulisane. semu. Awe ngadepi tresniku. Ayo pegat tresnaku sayangku. Lah, Lan ae